Nampi mirsani midhangetaken Prokadang Pametri Budaya Campursari Doremi makarya sinarengan Destra Audio tan kantun ugi pun streamingaken lumantar kadang-kadang CSB Multimedia. Murih genging swasana keparang marwakani suwanipun widawatinipun. Monggo diajeng Riri. Das pundi pawartose? Alhamdulillah sae Kang Mas. Udakara 10 taun ora kepethuk. Lah iya to. Ayo kok yo blas ora maleh ku lho. Lho kon maleh apa lho Mas? Ayo tegese iki momo biyen ki nom otomatis kan yo maleh tuwa. Oh ngono. Iya kaya aku ngene iki. Sampean yo ora maleh. Lho maleh lho kok rambutku ngisor lho saiki wis putih. Endi? Lah iki deloken. Ora. Ya. Urung lho Mas, jenengan yo cek ganteng ya Ah, to? dedeh. Kang Mas ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu Cahayu. Katur Bapak saha Ibu ingkang kinurmatan, sugeng lelenggahan kanthi sekeca nggih Pak nggih. Nggih Pak. Nggih. Pun sami ngantuk menika. Ah nggih. Ayo. Sugeng lelenggahan kanthi sekeca sinambi midhangetaken saha mirsani. Doremi. Doremi. Wong Doremi kok ya ditanggap aja. Loh, Doremi kuwi ra kesut gitu. ora. Kuwi lak Doremi. Ah iya. Nggih, niki nuwun dawuh Pak Sugiyanto sekalian Ibu Sutini. Nggih. Benjang badhe mantu. Nggih, Kang Mas. Nggih. Mbak Mila Aryani Hapsari. Nggih. Iki AMD RMIK. Iki nek iso kowe amplopku tak peken kabeh. Ahli madya. RMIK ki apa? Ayo. Aku radong. Ha iya. Jare kulino mangan sekolahan. Apa? Sampean ngerti ra? Hah? Rekam medis. Rekam medis. Mantene Kang pundi? Niki. Sing niki. Oh niki. Oh ki mantene kakung sing Tak iki. padake nggon foto sik. Oh, lah ganteng asline no kok arep fotone. Masa ta? Ganteng Lah ki nggon foto putih ngono kok ya. Ning ganteng asline lho, Mas. Sing kakung asmane Mas Mas Ishak Aldan Al Imdar Eskom. Sarjana komunikasi. Komputer. Kuwi iki kok Aku ya radong wong kaya ngono kok ngakune sarjana. aku sarjana, Mas. Nggih, lalipur sawet awis nggih Cahayu. Heeh. Ngambil larase pelok nenem. Iya. Ah, iya ya mugi-mugi benjang dipun Apa paringi. iki? Loh, Kerawuan Bapak Camat. Sugeng dalu Bapak Camat. Nah, jan tenan. Pelok nenem Mas. Rasane wong nandang tresno oh kepayon amben mung kelingan citrane wong kuning nyata bisa gawe Mas, piye aku ki suwi ora sowan rene. Tak kira ki to Mas Pendi ki wis gedhe. Wo jek semono wae to. Kok ya urung? Kok lho ora kok ya lenggahe ning kono terus ki lho ya. Heeh. Diaturi kok ning ngarep ya.
Kon ning ngarep. Ora sah, engko nek ning ngarep njaluk mie kok. Mosok to? Oh, porong disapeh. Urung. Urung to. Lah kowe ora seneng isine, seneng adahe. Lah iya. Lah iya, ning ngarepe genah nyamleng kok malah lenggah ning mburi. Nah, kok malah njaluk mie kucur. Iya. Kok nek mie karo nyokot. Kok urusane Desti. Urusane ngono iki karo Desti. Iya, terus ke, Mas. Nadyana mung prasaja sak solahe wiragane anggridu dasare sing kagungan kersa ki piyayene ya juragan kok no. Wah, yes. Dadi apa-apa ya sarwa endah ya Mas. Lah ya Dekorasine ya dekorasi ya elok. kandhane. Nggone ya jembar. Kandhane. Wis tamune mula awan iki rata-rata bos-bos kabeh. Lah. Penebas pari sing ora tau rugi. Lah, elok tenan iki. Pak Sugianto ya Mas. Ya. Kondange Mas Kenci. Apa? Mas Kenci. Nek ora nganggo kenci ora Iya. kondang. Oh lah iya. Celukane, Pak. Kenci. Oh, mbok ya sing cetha lho iki kok ya gur cithak iki piye. Ora krungu aku. Iya. Enggak boleh. Enggak entuk. Lah niki ditulis ten mriki kok. Nah iya, ndi? Kang Mas Kenci. Oh, Wah, iya. Gantenge ning foto iki neh jantenan. Lah ya ngidap-idapi kok ya. Sapira, Mas? Ting-tingane, Mas. Sak solahe wiragane anggridu pomo sekar tak sun gadang sosu manding diajeng ririk iki katampen napa Niki wau ki sampun wonten pamundutan. Oh. Bocah gunung lho Mas. Jadi Diaturke sisan. ya diaturke Eriko sing sisan ngersake. bocah gunung. Nggih. Monggo buka celuk. Nadiana bocah gunung tembangan gunungku ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ra ora
Ibu-ibu ki mau ngudarasa. Apa? Mbak Riri kuwi sabune apa ya? Mas. Apa? Aku ki anu madosi sing kagungan kersa ya ta. Oh, Pak Sugianto. Lah kan iki wis nimbali kanca-kanca do remi nggih to. Engko nek Bapak ki ngersake lagu napa gadah kelangenan lagu napa ngoten? Monggo Pak ngersake. Lenggahipun wonten pundi? Oh, ning kono ya. Mboten gadah. Mantene ngersakne apa lah ayune neh. Ngersakne napa, Mbak? Bubuk. Mboten. Saestu jenengan mboten ngersakne. Ibu napa buke? Dereng ngersakne. Oh, nggih, Bapak mawon. Weh, ngersakne bapake, ora ngersakne lagu, ngersakne bapake. Enggak. Oh iya. Sing penting tamu-tamu mengke sami remen ngoten Lah ya mawon. ngono kuwi. Nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Dungane benjang lancar mboten wonten alangan. Amin, amin ya Allah. Cekap ngajeng turah wingking. Amin. Calone manten ya paringi lancar anggone ijab kabul, uga panggih. Muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ditutuke ya langgame. Matur nuwun nggih Pak nggih. Apa kowe
Cih matur sembah nuwun Dik Riri. Langgamipun bocah gunung saking para tamu sampun kapiyarsa. Katuraken lumantar diajeng Riri kadang-kadang do remi musik saestu mugi saged ndadosaken libur, ndadosaken nuju prana dumateng para lenggah para tamu sedaya. Estu Bapak Ibu para tamu dalu kalenggahan mirungganing pargian suka parisuka mbok bilih kasinggihan malam midodareni mangke kasumanggahaken dumateng para tamu sedaya. Langkung-langkung pakarseni budaya ingkang kepareng nderek ngregengaken swasana dalu kalenggahan wonten wismanipun yanipun Bapak Sugiyanto sekalian Ibu mangke kasumanggahaken saged paring cecala dhateng kula. Nggih. Suka parisuka sinarengan do remi destra audio kadang-kadang CSB video syuting. Yuk diajeng Atun Sugiharto. Ketemu kowe iki wis padha wae apa karo sing ning omah to. Lah ngopo? Piye to, Ton? Oh, arep ning tengen ki ora penak, penak ning kiwa munggahe gampang. Oh iya, wong wedok ngerti unggah-ungguh ya ngene iki. Aku iki. Nek ra ngerti unggah-ungguh ora dijolke diingingi ya to. Lho, kandhane awi ra dijolke no bejo lho. Nggih, mirunggan pargian dalu punika. Ton dalem Kang Mas. Mumpung karawan Pak Camat sisan diaturi ngersake lagu apa? Iki kok nek gak ndang diaturi ndak selak masuk angin. Soale iki bengi iki sing rawuh bos-bos pakar-pakar sedaya. Engko selak dangdut? Engko selak dangdutan. Engko selak dangdutan. Wah. Monggo Kang Mas, ayo jumeneng sik. Iki jumeneng sragenan ndang diaturke sragenan. Jare masuk angin, bendang mari yo. Nggih, keroki napa pijeti, Mbah? Pijeti apa keroki? Pijeti. Yo sik ayo nyanyi sik. Aja to, rek tegel meno rik mbok idak-idak ki lho. Oh ben ros. Mahan nemen. Aku areng mijeti Riri areng idak-idak jare. Apa Tun? Manut Kang Mas. Wis aja mung kae tok. Apa? Kangene ati. Kangene ati karo podang kuning. Pae lagune gur loro witok. Kangene ati karo podang kuning, liyane ra seneng blas. Digarap tayub apa digarap sragen, Mbah? Digecul ya, Mbah ya. Sragen. Oh, sragen. Pilih manuk kuning apa pilih nganu? Kangene ati. Manuke pendek. Manuke pendek. Ah, manuke pendek kok ketok. Ya, gecul sragen ngono Mas. Ya. Digecul ya, digecul. Terima kasih Papa, ya Allah wis dipenaki. Kangene ati. Sugeng dalu Mas Di Pak Eriko enten ngembat gemolong. Mas Beni sugeng dalu Dek Indri Indrut sing kagungan Son Destra. Semoga laris manis. Sehat selalu adik wedok. CSB video syuting live streaming. Susah
ya apa ya apa. Kaya ngene kok. Kaya ngene kok ya njur tedas masuk angin kira ya bangeten ora. Saya ramo. Ketoke wis mari, Ton. Langsung mari anggere tak Lah demek iya. mari kok. Ketoke Anggere langsung mari. Angin kuwi ayu-ayune mari. tak- Lah iya. Aja semelah wabeges tresnani iki ora bakal lanjut. Ora suwi aku beli bisa sumandi ana ing sisihku. Oi, Matur suwun Kang Mas. Neh apa wis? Mengko neh ya Kang Mas ya. Nggih. Mbah Camat matur sembah nuwun Mbah Camat. Ketoke nggur nglirik Riri kae iki. Wah, jan. Apa jek kurang? Pengen duet karo Mbak Riri. Kare Mbak Riri. Oh iya, godhong kates gawe lega. Ya Ri. Nggih. Heeh, timbang kok teko ngomah kok awake adem panas meneh. ngoten. Dituruti Ri. Nggih. Ah. Keresaken menapa Kang Mas Camat? podang kuning. Podang kuning nggih. Ya. Ayo njogete nganggo ngene no. Ngene. Lah, heeh sing kemaki kaya biasane. Poro-poro kaya ijen. Ayo Mas Pendek. Dek. Sani kene. Yuk. Engko tak gendong to, gendong ngarep kene yuk. Mimi kok. Mi yo ndak. Mi. Rene. Monggo Mas. Mas Juki ngopo? Sini. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang mikir anggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Hey! Ela kae tak suwun maca ngece podang kuning anggawe pikirku komen saratiren tak sawang tambah manis bunga yen lakon nyanding lirate. Sayang
Ajeng salaman riyin mboten. Salaman riyin. Lah ngono ta. Wedhe. Nggih, nggih panuwun Mbah Camat sampun dereng regaken swasana taruh kelanggahan sinarengan kadang-kadang do remi. Nggih, mirunggan suku parisuka mangke kasumanggaken sedaya para tamu maliginipun, para pakar seni nggih, ugi kanca-kanca penebas pari ingkang sami rawuh nggih kepareng nderek request lagu Dana Swanten monggo sinarengan do remi. Yuk, sowane diajeng Desti. Desti. Ya, seliramu ditimbali karo Mas Juki. Wasik. Sowan rono Mas Juki ngersake lelagon napa? Nggih, sak kanca kae bos-bos kabeh. Ya. Diterke pemangkat dhewe. Ya terke tatake iki ya mucikari aku terus mbok jual rono ngono tok men. Kosek gluk. Iki kenrane pak aku ngono Ya, terus ya, aku setor ngono ke. Ku store karo mucikarine. Oh, berarti sing kulino nggek-nggekne iki kowe waku. Apa ki? Mas Juki. Ndi iki lho piyayine? Ha, kuwi sing tengah ki. Niku. Oh, aku mau yo di WA karo Lek Dio. Piye? Kengko Juki pokoke iso ra iso kon nyawer kayak mau bar cair. Wah, Dede. Oh, awas lho, De. Tak cedhaki lho, De. Aja celuk, De. Mas Juki. Lagune apa kuwi? Lagune Kitil Sumilir. Kitir Sumilir. Ah. Iki suwe-suwe tek pelo ngono ki piye ta ya ya. Lah soki lati yo nganggo nek cekak. pelo. Nggih. Aja pelo lho. Kitir Sumilir. Ya. Ya, Cak. Mas Juki ajeng nyanyi napa mboten? Oh, merai dadi tok. Oke, sik tak nyanyi. Yo. Ya, Cak. Kitil Sumilir. Ya, Kitir Sumilir spesial buat Mas Juki punya dan kawan-kawan. Mas Irwan, ayo kancani aku. Ayo. Terima kasih Mas Juki. Asal. Ayo ngendi. Kene. Kene. Anyanku ngambarahan
keluargane Kombi. Muga-muga rezekine lancar. Lancar. Heeh. Amin. Laris. Iki kanca-kanca kono mbok menawa ana sing arep dana suwanten no Mas Mbok Ir. menawi mas-mas kang badhe dana suwanten dana arep. Mas Ir apa? Mas Ir. Mas Ir. Kawin kontrak. Ndang to Ir. Katresnan sejati ya. Ya. Ini ya oke baik. Ajikone mix enakno Oke tak terkirono. Oh, aku setor Pakku sik wong yo iki yo mucikariku nyo. Weh jan. Ya tak terimik wong yo. Bagiane penyanyi sok yo ngeterimik barang kok yo. Gitu ora Mas? Ya Medina. Katresnan sejati Mas. Katresnan sejati. Nyanyi sapa? Kayak Mas kayak. Medina. Ya. Yo lek Karno. Gak sambo ijolke nyapo. Omong ngono kuwi nyapo bendang cepet kok. Ayo. Yo. Ayo Mas. Ayo.
Katresnan sejati matur suwun bosku ya. Sudah bergabung malam hari ini bareng konco-konco Do Re Mi. Sekali lagi diucapkan selamat malam, selamat datang ya buat tamu undangan juga rekan-rekan yang hadir di malam hari ini ya. Bersama Do Re Mi. Dek Dista. Dek Dista nyanyi dulu monggo. Ini perwakilan dari keluarga Gemolong monggo. Oh, perwakilan ini sapa? Dista apa Bila? Oh, Bila. Ya, Nduk, Bila, maju dulu. Mewakili dari keluarga Gemolong. Nanti terus bolo-bolo yang sebelah sini. Nah, sebelah sini nanti ada yang nyanyi ndak? Atau request lagu? Nah, ini bahasa melon. Request lagu. Ya, oke. Yuk, Duk, Bila, maju dulu, Cahayu, monggo. Kembali masih bareng Do Re Mi juga Destra Audio dan juga CSB spesial untuk dulur-dulur semuanya malam hari ini yang hadir. Ya, selamat bersukaria, bergoyang ria bareng Do Re Mi. Lagunya apa, Duk? Oh, Bukit Berbunga. Ya. Oke, siap. Dicepake kanca-kanca Bukit Berbunga. Oke, satu tembang Bukit Berbunga. Kita redikan bolo. Nggih. Bil njaluk dikancani kok dhewe wis gedhe niku ngono mosok njaluk dikancani. Iso, ya. Ya. Oke, spesial buat penjadikan semuanya. Satu tembang Bukit Berbunga. Nggih. Ki anake Mas Waloyo iki lho gedine semene iki sing nomor 2 iki.
Terima kasih Dek Bila neh apa wis? Wis. Oh iya, terima kasih Dek Bila. Putrine Mas Waloyo. Terima kasih luar biasa. Bukit Berbunga tentunya juga sudah bergabung malam hari ini bareng Doremi spesial untuk pasukan goyang. Teman-teman semuanya juga tamu undangan yang rawuh di malam hari ini. Ya, keco genyo sami ngunjuk ya. Juga menikmati satu persembahan dari konco-konco. Doremi, kita rangkai keindahan malam hari ini lewat tembang-tembang irama campur sari juga dangdut. Mas Ir, yuk kene. Lagunya apa? Monggo, silakan. Dulur-dulur Padas dan sekitarnya, selawat malam juga ya, yang rawuh. Pendi. Iya. Mas Jogi hari kawin kontrak iya kan. Kawin kontrak. Oke. Duete karo sing di Mas I. Lah karo kanca sekolah. Kanca sekolah. Kanca sekolah sing ndi yo? Atun no. Oh, jare ora kancamu sekolah, adik kelas iki. Oh, adik kelas kok ya. Kita redikan satu tebangnya kawin kontrak. Yo Mas dadi pergage, engko nek wis wektune bare jam pira iki? Jam jipas lho. Ayo tadi gayengke. Bare manut kowe, sing penting tertib ya. Oke, masih bersama Doremi. Pimpinan Mas Wahid. Pripun Pak Ratno? Pak B, Mas Mun. Obah-obah ya. Ayo Mas Pendi. Jangan kelewatan tresnaku iki mengecu masa ra ono maneh makasih Mas kata sayang-sayangan mergo janjine yo wong kawin kontrakan. Oke, Mas Biji Goyang. Doremi. Pimpinan Mas Wahid. Pak Ratno lan joget Pak Ratno.
diluwe. Amin. Aja ki. Oke Mas Gianto, tuan rumah. Sombong kita. Thank you Mas Ir ya, oke. Nanti tambal ban tak hadirkan buat dulur-dulur semuanya malam hari ini bareng Doremi. Matur suwun untuk request yang sudah masuk malam hari ini ya. Satu demi satu nanti hadirkan buat penjaringan semuanya. Redikan Lintang Asmoro Mas Doni, nanti Gerigis, terus Pak Cari Jati. Juga ada Puspito Nolo, Kijing Miring Garap Koplo. Lewung Gedruk, Sabar, Kusumo Wijoyo dan Trate dari dulur-dulur Karang Taruna. Terima kasih matur nuwun ya yang sudah request. Oh ya, untuk yang punya Terios Platka 1986 WK, warnanya apa Mas? Ireng. Terios Platka 1986 WK mohon digeser dulu. Terima kasih. Ya. Ya siap, Mas Doni dulu monggo silakan. Yuk, Lintang Asmoro Klambijo, oke siap. Desti, monggo. Ya sarone melu gen gayeng to cah. Iki best to. Oh ya. Ya. Monggo Mas Doni. Mas Wakit, Gerigis wis garap burung Mas Wakit sudah. Oke, Gerigis nanti permintaan juga. Pak Cari ready nanti. Oke, ditunggu. Spesial kembali bareng konco-konco Doremi, monggo. Oh, ya Mas. Monggo tolong dari Karang Taruna, monggo digeser niki kuncine. Terios monggo Mas. Niki Mas, tolong digeser Mas. Nggih. Nggone bojone penyanyi soalnya Mas. Ya, oke, monggo Mas Doni, Lintang Asmoro bersama Doremi. Ya dikasih.
Sulasmi. Rasa kangen hatiku saksi bayangke jalan balik janji sampaya sebenyo mati. Wong ayu tresno mungkin karya tapa susah juning batinku. Wong biasa santep no rasa atimu sapu tulus jroning kalbu yo Senajan aruhe lanjut segara rasaku ra bakal senajan nyowo honcat sakaraku wis tresno rapi sakti bisa jorebi. Siaran besar video syuting apa ini? CSB. Ayo Mas, yo. siapa toro ratri mong eling manis ati senyambung bisa angguweni marang Chandra Sulasi. Rasa kangen hang limuti lintang bulan dadi saksi ubayan datang balik janji sampaya mati sampaya mati. Say ayo Mas yo masuk Susah jroning batinku. santen rasa hatimu tresnoku tulus jroning kalbu yo Senajan aruhe banjut segara rasaku ra bakal sirna. senadyan nyowo oncat sakaraku wis tresno ra bisa dipisahno yen wis tresno ra bisa dipisahno. Semanduun Mas Doni. Satu tebangnya Lintang Asmoro bersama. Ya, oke. Bersabar dulu ya satu-satu. Ini ada gerigis dulu, nanti spesial dari Pak Carik Jati, juga ada tambal ban, nggih. Siap, nanti kijing miring koplo dari teman-teman Karang Taruna dan juga Puspitonolo, Klewung Gedruk, banyak sekali request. Mohon bersabar satu demi satu. Yuk, kita redikan gerigis. Yuk, penyanyi ini lurus sekaligus.
Dua sekaligus diminta Mas Juki. Ya. Gerigis Desti karo Maidina. Ya. Oke. Nanti setelah itu Pak Carik Janti ready lagi. Siap. Oke. Nanti ada tambal ban ya, juga spesial untuk dulur-dulur malam hari ini. Gerigis bareng Doremi ya, masih kembali spesial permintaan dulur-dulur malam hari ini kita ready kan.
Gerigis. Kurang manis tambahi gula. Asoy. Wis yo wis dong riko mikir sing guna. Oke. Gerigisnya sudah nggih? Tambahi gula. Wis yo wis kang dipikir omong kerasa. Oke, terima kasih.